Pokoknya kowe wong loro rukun, saomah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya Dik ya. Iya no. Lah genah. Ya. Heeh. Wes, ya. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, tapi nahan. Ora Mas, ora situ. Nahan cemburu jare. Ora. Lah, rak tenan ta, sing abot ki kudu rindu. Lah ning apa? Anu baguran beras. Kayone Purwasa Jati Pangira jagat godhong kinarya rumembe pratapa kagowong kembang lintang saloka langit Surya lan tengsu kasirat pon lan hutan bocah koso bengkah pertiwi yoti bayu bojro ler tanjure sing dalu jroning ratri wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapati jedul saking brangpitan kalingan mega sarta gunung-gunung parendene marbawane jagat raya dugi tata sing kamantyan diwasanena wau kawususuh wanci wus ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak minta tete kanoba sama barang
tata Buddha Maisa Respati mintuna Eka tri catur panca sacata asta nawadasa ing Putang dari petandere kang guru-guru kathah para winasis ngendikake yen tono tanggal 1 Suro tiba dina akad kena den arani Dite Kanuba Dite arane akad Kanuba kelabang ateges taun kelabang wong-wong akeh wateke padha galak padha padudon lan sak piturute ilange tumindak mangkono iku yen to dibrasta bareng-bareng kalajengaken wonten Soma Werjita Soma ateges Senen Werjita ateges cacing ana ing taun iki akeh wong sing wateke padha mlegi utang silih padha lali petung lali nyaur nanging cacing uga ana manfaate kanggo obat wong lara tipes kalajengaken wonten Anggara Rekata Anggara Selasa Rekata ateges yuyu taun yuyu ana ing taun iki akeh wong-wong sing mateke padha kan kokean rencana lan ora ndang dilakoni ilange tumindak ngono ki yen to enggal dilakoni apa sing dadi kayuane lan apa sing wis diaturke ana ing ngarep sakurunge kalajengaken wonten Buddha Maisa Buddha arane Rebo Maisa ateges kebu ateges taun kebu ana ing taun iki larang udan larang pangan mergo mangan ngembo kebo turu uga ngembo kebo ilange tumindak mangkono kuwi yen to gelem dandani awake dhewe-dhewe kalajengaken wonten Respati Mintuna Respati arane Kemis Mintuna ateges iwak ateges taun iwak nadyan to tanggal 1 Suro nanging ana ing dina iki kena dienggo jejodohan nanging katon ana ingkang bisa langgeng anggone jejedohan kejaba mung dalang karo sinden sing enom kalajengaken wonten Sukra Mangkara Sukra arane Jemuwah Mangkara arane Urang ateges taun Urang ana ing taun iki akeh wong-wong sing wateke padha padudon tur cinatur galak karo tanggane padha lok-olokan karo tanggane naning nadyan lok-olokan karo tanggane ora mudeng nek githoke enek teleke kalajengaken ingkang pungkasan anggi tumpak Mendra tumpak setumbengine Abel Mendra denarani wedhus ateges taun wedhus kuwi gaweane ketut adol wedhus akeh wong-wong sing wateke kaya wedhus ora gelem mbatesi anggone mangan lan ngombe ilange tumindak ngono yen tong gelem ngrubah awake dhewe-dhewe kalajengaken wonten Kelurah Petruk Kantrung burung wonten Ngalas Raramba ingkang nedya mbucal wujudipun Tirta Kama Danu Tirta banyu Kama wong Danu lanang ateges banyune wong lenang Kelurah Petruk Kantrung bolong melajar pados papan pandelikan
tangane seret. Wayang ki nek isih anyar tangane ya isih seret-seret ngene iki. Ning ya senenge nek di wayang anyar iki ngono kuwi. Badhe caos wuninga bilih kula angsal paringan kayon prada. Kula ajeng umuk. Padha sing iso umuk kuwi ming pendemung ku. Dumeh bar mayang kene ora entuk umuk. Wah wis ora iso ya gentenan. Wis pokoke kudu ngono kuwi wis. Umuk ki ya perlu ning ya sak wajare wae. Lah iya apa dikira le? Aku bingung arep mimiti gendhi kan ngomong. Ditunggone karo sinuwun ping 13. Macak ayu ya saiki. Cermokloset. Cermokloset. Ya anak-anak wae ya pancen ya wae ngger teko kowe gugur di pret wis ngger teko pret ngono trot mbok aku sing tak mogak-mogake muga-muga tutan barange ngono lho muga-muga men kapok sisan ora tak ngundang Kakang Gareng nganggo anu apa ya selendang biru wis biasa gethuk wis biasa telutur iki sing ora biasa iki telutur iki wis men Bagong karo Gareng tak undange nganggo telutur wis diringe telutur wae ya Mas yo diringe telutur wae oh apa ta terus kok nuansane sedih men ora apa-apa ya meng aku ki ngundang kowe kuwi apa kowe bar pedhot reyangmu kok yo ora kok njur ngono iki aku nyetel tutur kuwi ngundang kowe kuwi lho ya Kakang nek kok njur diundang nganggo tutur senare ya wis ayo witan gedhingan yo nek wis kaya ngene kanane iki njur arep piye? Lah ya mbuh wong isih pamundutan sing urung dipinangkani. Siap. Iki ana mau ana apa jenenge kelinci ucul. Ya sing kon nganu bojone Bagong loro kabeh kek kon ngadeg. Ya. Ayo kek konon gong wenangmu, hakmu. Siap. Ya. Ayo sayang-sayangku dong aja. Ora anu urung apal nggawe buku ora masalah. Ya, sekarang kita itu harus belajar dan belajar ya untuk mendapatkan hasil yang lebih memuaskan. Ya, halaman piro jali? Heeh. Kuwi buku IPA kuwi. Matematika. Iya. Biologi. Tentang kesehatan dan cara memelihara supaya tetap terlihat apa ya? Sehat ya. Kuwi piwulang carane ngulang pitik anu carane ngopeni pitik ngono kuwi. Lah iya. Iya wis genah ya. Ayo ngadeg wong loro. Ya siap. Siap kuwi no. Hah? Ora usah bawa kuwi to. Ya nek ana bawane ya dienggo nek ora ya ora no lho. Misale kowe iki sindan apa tukang laden wedang jeneng nyambi. Oh iki ora. Ya ngono kuwi sing sip kuwi sing nyambi ngono kuwi. Ya. Ya gek domongan iki. Ki ngomong napa Mas Dan? Ki ngomong apa? Sakarepmu. Pokoke kowe wong loro rukun, sak omah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya Dik ya. Iya no. Lah genah. Ya. Wes ya. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, tapi nahan ora Mas, terus itu. Nahan cemburu jare. Ora.
Lah rak tenan ta, sing abot ki kudu rindu. Lah ning apa? Anu baguran beras. Nah abot. Ya langsung barang Mas. Oh iya, Mas. Sing penting entuk anu Bratasena wis. Wis lega aku. Ya. Ngebangi kota Sumarese desa bojo loro suarane apik kabeh. Apik. Ya mung sok atos iki lho meng kowe. Apik banget. Lah ya atos to radil kok. Weh, adil wae to entukku ngedum apa duit ki wis anu rata kono 50 kono 50. Lah iya. Yo. Yo. Iya. Napa lho jenengan iki? Ora apa-apa. Aku seneng nek kowe cemburu iki. Sapa sing cemburu? Kowe. Pede. Lah kowe ngomong dhewe kok ora ngakoni. Oh ya salah. Apa dipathak sisan. Salah mireng. Lah ya cah sekolah ki sing bener ngene iki angger nembang ngono ki sing digawa buku. Lah ya kana nggo sinau ngono kuwi perlu. Lah iya. Heeh. Butuh kan. Ya. Iki sing anu sing dhisik iki sing arep mlinggo. Manut mawon. Aku sing Sambung manci dalu sapa sing iso? Kowe. Dengah. Ya, ya wis, ya. Ya. Mas Da. Niku ajeng tanglet. Piye? Jenengan niku nek bengi wayangan niki esuk sekolah ora to? Wah, genah sekolah. Aku arep ngantuk kaya ngapa ki tetep sekolah aku. Yakin aku ki konsisten wong iki ora tau main selama ya ora. Lah iya. Lho seksine garang. Ya emang sekolah ki kewajiban. Lah, harus ini. Lah ra ngono. Ya wengine nguri-nguri kabudayan. Isuke ya
Ya ngelanjutke pendidikan. Ya. Ora turu to? Hah? Ora turu to? Ora nang kelas turuku. Ya kudu imbang to, akademike sae, prestasine nggih sae. Lah ya ning maksudku turu nang kelas ki nek istirahat. Dadi nek pelajare tetep apa midangan sing dadi dawuhe guru, Bu Guru, Pak Guru ki tetep aku tetep anu insyaallah ki tetep konsisten. Ya. Jadi nek entukku turu kuwi nek anu pas istirahat ngono kae wayah istirahat terus nglusuh nang ngisor. Kok ya ngono. Ya emang kudu imbang ngoten niku. Bener itu. Ya kaya dene aku, nek aku seneng jenengan ya jenengan kudu seneng, nek mboten nggih mboten. Kan imbang. Ya imbang nek kuwi wis gerah imbang ora usah takokke. Ya. Kuwi wis ora usah takokke wis kuwi genah imbang. Nggih, niki ngagem bawaan apa mboten Mas Dan? Hah? Ya nganggo. Ya ben jangkep. Men ketok wong sekolah ki nganggo buku. Lah, ngono kuwi sing bener ngono kuwi. Ya. Heeh. Man kaya apa bener-bener sekolah ndak iya. Sanadyan to tangkep bumi ngeri apik genah apik ya ora apik ora tak anu nganu napa nganu napa wis masalah pribadi nek ngendikan iku sing cetha iki masalah pribadi aja diutarake nang kene ayo prasetyaku tan kinggam lekas kimpo lekas ora ngono kuwi to aja manas-manasi to. Kowe malah kuciwa niku ki gelo. Hah? Gelo. Oh iya kuwi. Mbak Saras mboten tumut e. Wah iya bener. Biasane kan terus Mbak Saras nyekel HP kudu gudul mbulake ikut. Mongkar mbalesi WA saka Mas Nanang. Lan Kang Mas Kang gemesake Ora sapa sing anu? Sing gemesake sinten? Heeh. Ayahe jenengan. Heh? Ayahe jenengan. Can heeh. Iya. Karo aku ki tuwa aku ya masa. Praehane. Ya, anyar wae kuwi. Iya. Joke rong anyar, bajigur tenan. Yo. Yakti pengen tak tembung mring garwamu Aku selegan kok. tan lilo mesti kandhek kepang grahita Gara-gara ki dienggo sing apa rileks anu rileks ngene lho dadi nek sing tero menek salting to nek ngene. Heh? Mboten. Lekas. Oh, njaluk nomere ora entuk-entuke kok kowe iki ora. Nggonku Jawata ing Majasari wisik Sang Hyang Bathara Karsi. yen rina banget nglam ngana
ing wanci ratri karya sata Karyanto kapan kok duda sing gedhe kagunganmu menengan ya maksudnya kagungane Pangapura kuwi lho lek kagungan Pangapura kuwi sing gedhe Pangapura kuwi mau iya urung rampung apa tenan sikot ati suaramu apik kuwi lemu sekolah nang ndi to lho jenenge ajeng anu sakjane mau bero ngono sing terus terang mawon arep ngluruh sekolahane ora maksudnya formale ngendi SMP Setunggal Ponjong Mas Dan oh ya sesuk tak anu tak napa hah tak napa ora ngopo-ngopo tak ndelok apa nggon Google Map no lho lokasine iki ngendi jenengan pundi hah jenengan pundi sampai 3 lipar oh sing mriko nika ta apa ngerti kowe wong kowe turu kok oh iya maksudnya dereng namung sing ngendikan lho wis ngono ya ya mindah kaya lagune kaya ngene iki kaya nang nggon jagong wong ewo. Sing ewo sinten? Hah? Umpamine sing ewo sinten? Gunamu wingi kan tanggal 20 nganti aku rong kabar jagong rono. Nah, alhamdulillah tembung jenengan nggih mayang to nika. Wah iya iya. Iya, alhamdulillah. Besok tak jagong. Jagong. Heeh. Karuwe. Hah? Karuwe. Ya karuwe kadone tak titipke ning kono. Makasih. Nggo mbakku mesti. Nggo mbakmu kok nggo kowe kok. Ya kan aku. Endi Pak Baut? Ndi nanti Endi? Diserepeki telutur. Kan munggah. Ayo, Ot. Monggo sih, Mbah. Mbah Uyut. Mbah, ning ora enak honore. Kayak mriki alah mriki mawon. Ki azet to. Allah jenengan niku mampun ngoten to. Mbok amung ngaten to. Ayo ayo. Monggo disekecak lenyek kecake jenengan ten mriki. Alah mriki mawon. Yo. Ayo ngene, Mbah.
gojekan karo buyute ngene. Sugeng dalem Mbah. Hei. Pripun panjenengan ki, Mbak? Mikir. Munggah ki ya kek ngopo ngono kok. Ngopo wong maning jatahe ngopo-ngopo. Wis santai. Wis gampang wis. Lho, ngene iki ketok gaul ngene iki. Lah ngono. Ya ampun. 17 tahun lebih muda jenengan iki sing main cocotan nang mriku wae to. ngawur Lah persis sing cocotake kodhok dadi cocotan kodhok ki biasane ki jlidri ngapunten niki wau ya saking buruh tesanten wekdal dilalah kula namung cedhak nggih yo pisan-pisan lah nggih matur nuwun mboten Mas niki wau ki mbek aku lho Mbah Baut ora gawe aku arep nusul nek Elisa ya ora gawe hawa kowe terus serang aku ngono kuwi lha aku yo ngilo kanan mosok Elisa kok ning umpama ditawani yo ligar-liger menungso urip ki arep umur tuwa ngerti kono ya wow lah genah no kok nggih derek ingkang Mas Dan iki wonten ing wewengkon kula kula nuwun dadose kula nuwun matur nuwun nggih rapenak dhewe ngertake bawa apa ngono napa bawa bawa ngerit jagung niku sisideman mau wis urung nggih derek nah sisideman ya selendang koneng tarane gawe eko piye wis ora kang saking bukit yo swara kurang bermono ning wasis ngungro menapa tambah ngoten niku biasa kudu ngrasakno nomor semene iki ning nek nggawa loro ki yo aja sing kene digawe seneng kek kene merengut ya ampun ora sing merengut ndak kene kok aku ngono lho mboten lho Pak pun ngoten niku mbiyen ki jane ya arep dadi dalang ning resikone ten ngene iki ya piye dadi dalang wong akeh WKI kupluk ya jaluk iki 2000 Bicak kurang ajar. Kaose dagelan kok 2000. Ngawur piro. Iki kan lho sing saka impor. Ombyoan. Kilon. Rapopo. Selundupan. Ngungrong marang bendoro Tia Sulestya pijer incangake halis. Sik Mbah, berapa harga outfit lu? Aku radong aku. Pakai niki lho Mbak sing dagem jenengan. Begini awit niki dikei gitu. Njaluk njaluk. Niki 2000 oh lusuran. Terus iki ombyoan. Ombyoan. Kilon. Ora apa-apa, saanane wong. Ngopo to? Sing penting iso nutup aurat. Lah. Mewah wong. Tak kira iki mau sing penting iso nutup angsuran ngoten. Ki bojoku nyimak lho. Aja nyindir bojoku lho. Lah angsurane lagi mau lah aku tanda tangan. Kurang ngajar bocah iki. Ning rapopo. Aku golek nah, sepisan pindhone iki malah donga sing tak jaluk. Selama urung lunas ki bangki ndongakno aku panjang umur. Lah. Soale nek aku nganti ora neng zong. Iya, utek
kok 4 tahun 3 tahun iki kono berdoa mudah-mudahan Mbah Baut panjang umur. Nek nganti ora panjang umur, zong. Uang yang dipinjam hangus. Malah kaya super deal. Ini Mas. Lah. Iya. Ora apa-apa ning kene iki kok. Ora apa-apa nek aku, Mbah. Sepiro Mbah Uyut? Ayo, Mbah. Aku ambek arep dikapake wae bebas. Lah iya ning kono milik kono ning kene. Soale aku ora diwenang apa-apa. Nah, beda. Kono menang aku menang apa-apa. Nah. Tekke. Tekke semene gedene li ora entek. Mosok kon ngentekke lho minta masalahe. Gongge. Beda tuyak Hansip. Terus tresno sesideman. Ayo. Iki sak langgam tok wae ora sadi. Nggih, seragenke. Sampun monggo. Arep ndi, Mbah? Ampun. Mbah. Alah, panas. Lah tak tampanono kon aku ora tenanan yo kok dirasani kok yo. Tenan gelo wis. Ora nampa. Digandeng social distancing. Ampun sok ngeten niku. Isini-sini wong tuwa kok yo. Loh, ngisi-ngisini kok ditampi ki pripun to? Lah engko nolak rejeki ki ora apik tak kandhani. Iki nek dong renek ngemis-ngemis ora eneng iki ngene win. Mau ki donge tembunge kene kurang sitok ngono. Aja sak ngono. Saru. Rejeki iki disyukuri. Tahu isi hatimu ya, Mbah aku. Oh, lah kan separuh gunamu. Iya. Ya. Ayo, ganti haluan. Yo. Pun matur nuwun kula ngaten mawon. Ya. Kek niki mboten sah matur suwun nggih. Tenane. Kula nderek ndedonga mugi-mugi sedaya pinaringan lancar. Amin. Monggo di. Wes jenengan niku mboten usah dibalekke wong rezeki ampun iku ampun ditolak, ampun dibalekke. Man jale. Ora umpama tegawa mendah ling ngrasani. Lah wong lagi dicenekno wis dilebokno ngedas kaya lho peragek gur melangi ro 100.000. Timbangane kurilan Ya nya wis tenanan iki ditampa tenanan. Moh. Moh kesuwen lho maksudku ki. Lho. Jan senengku lahir dina Kamis iki. Luwes. Kamis kok. Oke. Wah, berarti kamu ya juga ngemis juga. Kemis lagi. Kula pahing. Wis sesuk do teng pasar bareng-bareng. Joget riyen lho, Mbak. Alah separuh weling joget. Nggih. Luwe. Luwih becik padha timbang berpisah.
Iya kek. Gumun aku. Gumune. Mega ki nek aku sajakne kok ya kepiye. Heeh. Mbah Baut niku Mbah Timbali. Terus pundi? Hak nyamper kae Mbah. Oh. Lho ta nulari kancane ta. Dek sapa njupuk tiban gedhek ben ngene. Nek kewani tiban gedhek blek paku ya kono. Wah. Lah nek sing jipuk jenengan berarti jenengan sing ketiban kok. Lah gedheke kur cilik ora masalah. Ya mbah tak jikoke Mbah. Gur sak lenceran. Nah, wong kur tebok cilik kae gedheke ora masalah. Tiban ya kur cil. Tukokno remason 3000 mari. Yo. Urip ana ngono matur sembah nuwun. Nduk, apa mak? Iki gandeng wektune wis wengi. Kok malah limbukan. Kowe lah susuk iki ya ndak ora pinangkani kok ya. Niki ngersaken Tombati bapake kula nuwun. Namung nggih monggo menawi tasih wonten wekdal. Nggih. Yu Kang Petruk niki nyuwun ngapunten rejeki niku dibagi-bagi. Lah sampun nyambut damel alhamdulillah. Yo ben dienggo jajan karo ibu-ibu. Ya. Nah, monggo nggih ning kene niku mangke ingkung nggih kula nggih. Ngenai 200 mongko ingkunge 170. Turah 30 dom semene ya saomane. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, pok kathah paten ngapunten nderek tiyang. Semanten ugi. Nderek ndedonga mugi-mugi warga masyarakat wonten ing gathak ajeng kerja mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah ayem-ayem tata titi tentrem. Amin sembah nuwun. Nek jenengan napa nggih gathak? Kula mrica. Oh. Mula cilik pedes to? Nggih. Nggih. Sampun nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Marikotin prayitno semuriris semuriris eka bali gegek ugek sak dulita mel Candara Puntadewa sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan saderengipun kidene jalaran jenengan pun kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki ateges menawi para kawula ing Karang Pradisan ing Karang Kadempel mriki nyumurupi bilih
Nalendra Ngamarta Gusti kula sanata sinuwun Prabu Puntadewa rawuh mriki indak-indak marang karaharjanipun para kawula ingkang pradisan wonten ing padusunan ateges para kawula menika sami pitados bilih nalendranipun menika tesih nggatekke kalih kawula nggih den matur sembah nuwun. Iya ya Kakang Semar tiba sepadha-padha Kakang. Ana wigati apa dening Kakang Semar Tulung Candra rawuh mening Praja Ngamarta. Nyuwun pangapunten krana kathahing kewajiban sing kedah kula lampahi den. Lah sakniki kula niku nggadahi kekayuhan kepengin bangun kayangan. Wis Kakang Semar dipenggak tekan semono wae. Anggone Kakang Semar paring pangandikan merga sayektine Puntadewa wis tanggap sing dadi kersaning Kakang Semar Badranaya. Puntadewa wis mangerteni Kakang Semar mbutuhake syarat srana ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada sing bakal kanggo srana supaya Kakang Semar kelakon anggone bangun kayangan Kakang. Lah menawi ngaten awi kula suwun supados sakmangke enggal-enggal kula miwiti anggen kula bangun kayangan den. Matangen ing kalanggiman Klara pandan monsar tenon lir kakoneng sorem-sorote tan padang kasoran rajaring purnameng kekono dasaring bangsa katiga. Matur sembah nuwun den. Nek pun ngaten iki sakmangke pun lega rasane ati kula nggih ming kula nuwun tulung. Kula nyuwun tulung sing jeneng tiyang gadhahi gegayuhan, gadhahi pepinginan menika pacobanipun mesti mawon mesti enten mboten namung sithik nanging mesti akeh mboten namung enteng nanging mesti abot. Mila kula nyuwun tulung kanthi sanget nggih den. Nek nganti samangke anggen kula mbangun kayangan wonten pacobaning lair kula nyuwun tulung Dara Werkudara sing jaga kahanan Karangga Dempel. Nek enten pacobaning batin kula dhewe sing temandang mboten sah sinten-sinten den. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang maweh gandrung dereng ngantos paripurna ingkang sawembal wacana anenggih sawanipun Raden Bambang Antasena ngaturaken kendrawah Semar ngersaning Kelurah Semar Badranaya Pandya Bala Pandhawa muga melong Sanggan Goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung separan katulu wukir moyak payek saking dias balewur niki Ndara Antasena ya kek aku ngaturke ketiwasan kek dadi kawuninganmu dumadan tanpa kanyono-nyono ning kahanan Karangga Dempel sing katon ayem katon tentrem babak nglayoni jujulan usuli Paman Setyaki utawa Mak Cilik Setyaki ngelarak karo Kakang Gatotkaca mekasan Kakang Gatotkaca uga mbales ning kok malah sajake Kakang Gatotkaca kuwi malah padha gelut adu atos sing balung luting kulit karo Mak Cilik Setyaki. Iki nek kaya ngene kahanane iki kepiye kek aku mau iso njaluk pirsa karo kakekne Semar mergo mung kakekne Semar sing iso merantasi perkara iki kek. Wah Mareka den prayitna semuriris
semurir seka bali titiyane gandayani lailan wala salah mungkin dados ning kawuning ngandene kole gelut ora sak karepe dhewe njur karepe sapa kae nika niku mboten mangertos lampahe ngalus wekasan Ndara Setyaki kalih Ndara Gatotkaca padha gelut mergo kesasapan hawane iblis niki nek kula mboten sing nambani ora bakal rampung perkarane Den ampun Den wis nyata laruta saking godha sakuru kula yana mutusa sang Sri ing aja digujek tak ajare Gatotkaca kae aja digujek iki Setyaki kae tak ajare pun ditutuke sementen kemawon lae sampean adu atau sing balung leting kulit niki pokale Betari Durga Semar aja ngawu gawar ngawur Ibu Betari Durga ratu minta apa-apa genah iki sing nyusupi waja balane Durga Semar ayo aja digujek Petra aja digujek wis iki tambanono wae tambanane to
Arjuna ngonton paring adawuh. Kowe ngerti to kahanan Karang Kadempel wis bubrah. Antarane Setyaki lan Gatotkaca padha adu atos sing balung luting kulit inggih. Deston temene awake dhewe ora melu temandang ning ming jagake. Ming ancik-ancik bathanging liyan sumawi kula dherekaken. Siadi ngetutno pun Kakang malih rupa kaya ngapa Yayi ngestaken dawuh. Nek wis kaya ngene iki aku ora bakal kewanguran dening sapa-sapa. Inggih Kakang Prabu lajeng paringipun kados pundi? Aku bakal nganggo jeneng Tidyakala Sireng. Inggih. Kula badhe paring ngagem asma pun Lintang Mawur. Ya Lintang Mawur ayo nyeraki marang kahanan Karang Kadempel. Satria Gagah Piteksa kowe sapa? Wah. Ora ngerti karo Werkudara. Cetha lehmu dadi buta rong suwe kowe lah dalah keparat. Ayo ndi Semar Badranaya wenehna. Ora gelem urungke niate anggone bangun kayangan aja takon dosa. Karang Kadempel bakal tak obrak-abrik. Wah, mati. Wah. Kok. Waduh. Waduh. Wah. Wah. Kowe tak idak gajul sikilmu, gajul garesmu. Kowe kelaran cetha, kowe buta sing ora tau perang. Cetha kowe buta sing ora duwe kasekten. Ayo. Ora sak dadak neka-neka Badara Semar niate becik. Waduh di adikku di. Aduh. Ayo, resna kakangku. Iya, aku njaluk pangapura, aku ndodreng kaluputan. Yo, njaluk ngapura karo Semar, aja ming njaluk ngapura karo aku. Pandhawa liyane padha ana ngendi? Padha manunggal. Ana ing Karang Kadempel. Iya, pun Kakang bakal manunggal. Hai. Ayo Badara, ora sah dadak kaya ngono. Kowe ora ngerti dimong karo Semar. Kowe kecilik dimong karo Semar. Apa-apa sing biayai Semar, kowe jajan sing jajake Semar. Kowe dolan ning gone kinem sing bayari Semar. Wah lah salah. Kok ngerti kinem barang iki? Ayo. Podi karo aku ora ngerti karo kowe. Wala dalah Raden minggira. Semar bakal pangan minangka panganku mergo ora gelem urungke niate nggone bangun kayangan. Wah, macan ngejek. Waduh. Ayo Badara. Waduh. Waduh. Waduh.
Kudura Jlambrong iya. Kowe ora ngerti lelabuhan bocah-bocah apa. Aduh, kula nyuwun pangapunten njaluk ngapura karo Semar. Aja njaluk ngapura karo aku. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Ngono dadi siji nyang kadempel. Kakangne Semar Dipol kakangku bakal bangun kayangan inggih ngestaken dawuh Kakang. Wonten panjenengan mangertosi mboten klibeting Nalendra Ndwaraka bali wae. Kowe ora gelem bali apa kelakon taksun? Ah, Kakang Semar menika. Ayo kowe bali ora bali apa kelakon tak sawer? Ayo bali. Iki bali iki wis setengah papat. Ayo kowe bali gek dirampungke lakone. Wah, pamit. Den mrayetno semurires eko balik punten pun kula saranani anggen kula bangun kayangan pun ketinggal padang kawontenanipun jalaran jengandika Sinuwun Ndrawati sampun kersa emut Purwodaksena. Ya Kakang Semar aku njaluk pangapura sadurunge merga pakartiku sing kaya mangkono aku njaluk sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Semono uga aku Kakang Semar muga-muga kanthi srana anggonmu mbangun kayangan ateges bangun morale kawula sak negara Ngamarta iso sumrambah menyang Nayaka Praja munggah menyang para Pandhawa. Nggih Den, amin amin matur sembah nuwun. Sadherenge kathah kalepatan kula kathah kekirangan kula nyuwun pangapunten. Yo ora dadi ngopo Kakang Semar. Nggih mugi-mugi sak pengker kula lan sak rombongan warga ing latah mriki tansah pinaringan sehat bagas waras ayom-ayom toto titi tentrem boten wonten alangan setunggal punapa Den. Salam budaya. Lestari budayaku.